nih wae ngene kabeh. Masih ada cinta. Apa? Lepak, lepak. Cipratan. Barang anu banjir. Biyen aku tahu ngate kene. Heeh. Kan ngono. Biyen mlaku jane. Apa yang kolam ya? Dhuwur ki makam. Heeh. Lho banyu ning anune. Mending culi wak ya. Heeh. Iki kapanane kaya masjid-masjidan ya. Kayak masjid ya. Jajal tak zoom e. Oke. Ketok. Eh? Oh iya kene kan kali gawe umbah-umbah.
Kene wis. Apa ra dadi? Apik kok. Apa? Putih-putih hak dadine, heeh. Awet kok ono. Oh ya pemandangannya. Heeh. Kan ngono. Iki nek diurutke iso tekan suruh kono. Endi? Ora yo, tekan cengek Cengek. mentope. Wis tahu aku liwat kene. Hmm. Bisa liwat. Heeh. Gending ya?